Digrobala kang tumingal rang campo samya dali ler tatik wilating kodo dayangkung manguncang nidi brengo sing uler geni yen pancen kowe prajurit negara Ngastina ngaku sapa kowe kowe takon marang aku putra dalem saka 5 putrane Rama Penemban Durna aku Bambang Swatama kowe Bambang Swatama dasar kepara nyata kowe wong sabrang saka negara Timbul Taunan pangkatku tumenggung Prawara Kendra tumenggung Prawara Kendra iya dasar nyata kowe aja melu-melu dampar keprabon bakal tak jaluk tak aturke nang ngersane ratu Gustiku sedumuk bathuk senyari bumi kelakon nglenggahi dampar keprabon ratu Gustimu yen bisa nglangkai wandane Swatama babo arep apa ngemping lorong Nginjapati waton ora ilang tak kedhepke cedhak tumpura adoh undhahi jadong dadi bandan remet dadi glepung sawurunga wah bodoh bos awas wah canda mati bos babat pedang suruh awas wah bos wah bos pecah sirahmu bengkak
tengah dadamu mati. Wah. Bos. Wah. Bos. Awas. Oh. Pentung dodo. Langsar kuandamu. Yo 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 yo. Yo. Awas, yo yo, awas. Wah. Awas. Yo. Wah. Bus. Wah. Awas. Ah. Hey, hey. Bus. Wah, oi, wah, wah, yo, aduh mati aku, bos, wah, wah, mundur. Sopo kowe takon marang aku Raden Surtayu. Surtayu kowe prajurit saka Timbul Taunan. Iya, aranku Panigas Rikma. Jaluk dampar ke Prabu Negara Ngastina tak guguhi. Tak jaluk tak guguhi Ruda Paripeksa. Ora keduka ngulungang jejuwing dening aku. Wah, bos, waduh, wah, bos, wah, ho. Canda. Wah, bos. Wah. Bodoh. Wah, bos. Jojo tumbak, awas. Wah. Hei, edian gue. Tak jaluk pusakaku langkauna kuandane Surtayu. Mati kowe. Piye kowe? Bos. Waduh. Waduh. Wah! Waduh. Waduh. Bos. Ladalah.
sik kalono kalayatan takut maringkut ringkut ngisi siung mijil prabawa ladalah bojleng-bojleng percoko iblis laknat para Kurawa wong Ngastina kowe ngukui dampar keprabon kowe ora ngulungake dampar gading aja takon dosa kelakon dadi slilitku sawurunga kowe Hei, canda. Hei, ulo. Hei, wah, wah, hei. Hey! Ayo ganti kowe ngantemo. Ora krasa. Dapat pedang jingkilan wandamu. Wah, ha. Hai. Bos. Ayo, tamakno. Hai. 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 Ora krasa Raden. Pripun kabare Kakang Durna? Remuk di kabare remuk pokoke. Kurawa siji mawon mboten wonten ingkang kecunggah nandingi Wadyabala saking timbul taunan. Prabu Antawirya ngirit Wadyabala mboten namung ngemungaken buta. Rombongan menungsa sing rambute gondrong-gondrong nggih teka teng mriki di rombongan saking tanah sabrang. Wadyabalanipun Antawirya sing wujude buta, mrenges untune
modot siunge saculaning warak nggih enten. Ning ugi mboten sekedhik buta saking timbul taunan merenges pamerke untu ning untune ompong. Nggih enten mawon. Mongko wis untune ompong kalih jogetan. Nek ngomong nyemprot-nyemprot idune mancrut-mancrut. Suwatama, Surtayu, Kartomarma sedaya sami kawon di. Sampeyan kudu wani tanggung jawab. Ampun nganti sampeyan nun sewu nguciring pupuh mboten watake durna kok ngucuring pupuh. Lajeng karo sampeyan men padha nyambut gawe. Nger angger Baladewa kula ngaturaken ketiwasan nyuwun tulung kula nger. Mandurna kok melajar enten napa? Aduh angger Baladewa kula ngaturaken kertiwasan nggih pun bapa kula nyuwun tulung kula nyuwun pengayoman. Liripun des pundi? Yoga-yoga kula Kurawa mboten saged mambengi kasektenipun wadyabala timbul taunan. Yoga kula Suwatama menapa malih Kartomarma Surtayu sedaya sami kepikut majeng wonten Rananggana ratu ing timbul taunan pun Prabu Antawirya nyumbari nger. Sing disumbari niku sinten? Sing ditantang niku sinten? Mboten namung ngomongaken Punggawa utawi wadyabala Kurawa. Sinuwun Mandura panjenengan dipun tantang kalih Antawirya diunek-unekke kalih Kala Maruta. Cobi nger napa tumon ing ngatasipun panjenengan ratu sentosa kok dipun tantang kalih mungsuh. Nek mung trima nantang mungsuh kalih Baladewa niku lumrah. Merga wong niku nek ora kelegan atine ora mung nantang ning malah kepara ngunek-ngunekke. Kebon binatang sikil papat niku metu kabeh. Niku nek wong ngagek nesu. Aduh, kok angel nggih kula matur kok mboten dipun tampi. Panjenengan niku diunek-unekke nger. Lha ngunekke pripun? Lha ngunekke pripun? Aja mung trima Kurawa. Sinuwun Baladewa sing Ratu Digdaya Sekti Mandraguna kon maju mrene mungsuh karo aku ora bakal gigrek. Pancen bener yen Baladewa niku Ratu Digdaya Sekti Mandraguna. Niku nek upama mungsuh ngunekke kaya ngeten niku bener. Waduh, kleru kula le matur. Mboten namung niki Ratu Mandura Prabu Baladewa sing kulite putih kaya kebobule kon maju tak pedhese sampean dunek-unekke kaya kebobule nggih. Wah, druhun. Aja melu-melu Kurawa mundur.